Ndra, mamimu ketok jeneng sukaro aku no. Yo sabar. Aku ki terus kon kudu piye? Sabar. Lah carane sabari piye? Aku ki wis kawit wingi nlondo karo mamimu lho. Nganti tak tukoke bakso lho. Disenggol we ora kok. Malah guyu piye to kowe iki? Sing jenenge cemburu cen tatune jero kuwi. Ah mosok cemburu sprono sprene. Ndra. Kowe ngomong sama mamimu, Ndra. Ngomong pripun? Ya ngomong yen papi ingin berdamai. Ya pekewuh no aku. Oke budal kono to, Dul. Tunggu ndi to, Bu? Jare arek UGM mresake kandungan. USG. Ayo padha wae to, Dul. UGM kuwi usaha gendeng. Gendeng kandungane. Nah, anakmu ben sehat kuwi. Perawatane kudu sejak dalam kandungan. Nggih. Piye iki? Sing tenang to. Rasa sok panik nul. Sok panik piye to? Aku ki panik tenan. Sabar. Kurang sabar piye? Aku ki wis njaluk ngapura ping 3 lho, Ndra. Kuwi wae ora dimaafkan kok. Dra. Ndang maem le. Wis mateng lho, Le. Nggih, Mi. Lho kuwi sing diceluk kowe to. Jeneng kuwi disenggol wae ora. Wong seni kok bingungan. Masalah iki ki ora nek kaitane karo seni, Ndra. Pi, jenengan mangkonser lagu-lagu sing romantis. Mbok menawa mami saged luluh. Oh ki masuk ki, Ndra. Masuk kuwi. Penake lagune apa, Ndra? Pertemuan yang kuimpikan kini jadi kenyataan. Lah, niki lagune. Oh, nek lagu iki yo bubrah kabeh. Kowe iki piye to? Cinta, kini kau datang jua. Dunia terasa hampa bila kau di sampingku. Tiada. So sweet. Ini ndi, Le? Dolan, Mi. Hati-hati yang tidak bisa membawa duka. Kurang efek kan ya? Kok kurang indah ya? Kata-kata hari ini. Warunge tutup tetep tak tunggu. Wargane guyub saling membantu. Kula bantu, Bu. Oh iya, Le. Makasih lho, Le. Kata-kata hari ini. Kunci sukses adalah simpak teles. Aduh. Semangat, kompak, anti males. Oh ye. Sampeyan genti, Mas. Napa, Mas? Kata-kata hari ini. Duh, apa ya? Wah, Mas Bob lancar jaya. Tumben, Mas. Kata-kata hari ini. Sing lemu igak giguk, sing kuru glelang-gleleng, Sing cerewet cuap-cuap. Mi. Lek aku njaluk ngapura karo kowe apa kurang to, Mi? Mbok ngalingi awake dhewe cawan biyen jajan bakso bareng. Aku ndulang kowe. Semono uga kowe ndulang aku. Awake dhewe dulang-dulangan.
Awake dhewe iki manusia paling romantis lho Min nek ben. Aku titip salam lewat radio tak nggo kowe. Terus kowe tak surati nganggo amplop sing warnane jambon. Mi, biyen yen kowe dhewe ngono kuwi, aku gage-gage jikoke ngombe nggo kowe. Kan supaya nek ora bablas watuk. Loh kok watuk ya? Semua kata mutiara sudah saya keluarkan semua, Mas. Tapi ora respon blas. Terus pripun ngeten iki? Niku perlu puisi, Mas. Puisi? Injih, Mas. Puisi peleleh hati. Lah kata-kata romantis kula niku ora ngefek lho, Mas. Mas, puisi gawean kula. Aja meneh atine menungso. Cagak listrik sing bapak krungu langsung mentiyo kok, Mas. Napa nggih? Pelem sing ning dhuwur uwit. Krungu puisi kula langsung dados jus mangga, Mas. Segitunya toh. Nggih segitunya, Mas. Wah, berarti elok tenan iki. Berarti yen klopo sing teng dhuwur wit nika krungu puisine jenengan langsung dadi santen no. Ora mung dados santen, langsung dados kolak. Lho, Mas. Wah, kata-katane asik iki. Kuwi mengko nek mbok waca ora mung atine pumami sing leleh, Mas. Mbahmu ning jero kuburan iso bangkit keplok-keplok lho, Mas. Wah, yo horor no nek ngono. Ibarate, Mas, andai kata Ngono yo oleh. nggo diwaca. Langit jingga tersenyum manis, semanis kembang gula rasa jus mangga. Kilau cahaya dari jantungku, pertanda cinta tak pernah padam. Kok mboten nonton reaksine, Mas? Dihayati melih bikin dia baper, Mas. Oh, Dewi Sekartajiku. Bisa dereng efek no, Mas? Oh, agak musik, Mas. Lagu musik? Nggih. Oh, Dewi Sekartaji yang sembunyi di balik tumpukan cemburu. Tampakkanlah wajahmu, sayang. Ucapkanlah kata-kata bernada romantis, wahai Sekartajiku. Aku rindu suaramu. Aku impikan engkau mengumpat, sayang, di dekat daun telingaku. Oh, kudaku lari gagah berani, ceng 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 ceng. Mas, kok cerelekan toh, Mas? Aku serius loh, Mas. Kutiup seruling Krishna mengalun, menembus bekunya hatimu. Dan kukatakan, aku masih rela mati demimu. Wow, kalau merah itu tadi jus, Mas. Waduh. Klopone ora sida dadi kolak, Mas.
Ah, berarti aja gadingnya rasi damen tiung. Mbahmu tetep bubuk manis ning kuburan, Mas. Berarti rasi horor no ya.